Niki wonten istilahipun wong ahli tasawuf dipun wastani maqamul jam'i. Maqam jam'i dalam istilah lain disebut wahdatil wujud. Wahdatil wujud niki menawi mangertosi ojo sampai dipandang dari segi lafaz, ojo sampai dipandang dari segi lafaz yang diartikan bahasa. Sebab nek diarteni bahasa, wahdah iku maknane menyatu, wujud iku tegese wujuding Allah lan wujuding makhluk. Niki aja sampai diarteni arti lughawi, arti bahasa. Tiang-tiang ahli tasawuf menika menawi ngaraosaken hal niku kondisine ati. Lajeng nembe mastani ngene iki jenenge apa? Terus wong ahli tasawuf setiap ngalami hal, ngalami rasa ning jerone ati, jeneng niku keri. Nggih. Jeneng niku keri. Ngene iki istilahe diarani apa? Kados ini enten tiyang banget kasengsem banget demene sareng-sareng kalian pas wirid rasa demen dateng Gusti Allah. Sing rasa demen niki sampai syauq tegese bronto sampai semaput tidak sadarkan diri. Niki jenenge apa? Nggih. Niki jeneng niku kantun. Wong ahli tasawuf pados jeneng sing mirip, sing persis kalian pengalaman sing dialami niku. Niku diarani wujudu. Dengan nek mastane wusdu ku nek di bahasa Jawa nemu. Apa artine nemu? Nggih. Lah nek dia nek belajar bahasa tok dereng belajari istilah wong sufi niku mesti nyalahno wong-wong ahli tasawuf. Nggih. Para bapak kados dene wingin-winginane kula nerangaken bab zikir. Tiang menawi lesane zikir apa maca la ilaha illallah, apa maca istighfar, apa maca sholawat. Lajeng atine niki mboten eling apa-apa, mboten eling sapa-sapa liyane Allah. Babar pisan mboten eling, sing diilingi mung Allah. Puniku isilahe apa? Panjenengan pinusu zikir apa kalimah thayyibah, napa zikir maca istighfar, napa zikir maca sholawat,
Di dalam waktu zikir niki mboten eling-eling apa-apa, mboten eling sapa-sapa. Sing dilingi mung Allah tok. Iki jenenge hal jenenge nggih. Ngene iki diarani apa? Nggih. Iki wong sufi mengistilahkan adzikru ma'al khudur. Nggih. Ma'al khudur, khudurul qalbi ma'allah. Nek boten ngaji tasawuf boten paham teko ning Allah ku piye, khudur ku maknane teko. Teko ning Gusti Allah ku piye, Gusti Allah gak ana jisime, gak ana jirime. Nggih. Nggih, istilah-istilah niku istilah wong sufi. Nek wis zikir utawa salat gak eling apa-apa, gak eling sapa-sapa, sing dilingi mung Allah tok. Iku jenenge khudur. Al-khudur. Lah nek wektu zikir kok ora ketok apa-apa. Nggih. Ora ketok panggonan sing dinggone lungguh, ora ketok sajadah sing dinggone lungguh, ora ketok kancane, sampai pun tidak melihat dirinya sendiri. Iku jenenge apa? Niki wong sufi mastani ghaibah. Adzikru ma'al ghaibah. Ku istilah dimaknani arti bahasa angel. Nggih tunggale wahdatil wujud. Wahdatil wujud niku nek ana wong rumangsane awake ga ana panca indrane wis ga ana, rasa wis ga ana, sing didelok mung Allah tok. Didelok mung Allah tok. Iku jenenge wahdatil wujud. Nggih. Iki jenenge manunggaling kawula Gusti. Lah makom tiyang niki disebut makom fana. Makom fana nggih. Dalam bahasa lain makom jam'i. Makom jam'i makom kumpul. Sabadane kumpul enten firaq. Firaq niku pisah. Kabane tiyang niki sabadane fi makumil pana terus munggah makom bakok. Makom bakok niku yok napa? Makom bakok niku nek nyawang makhluk Gusti Allah ya katok, makhluk sing disawang ya katok. Nyawang Gusti Allah ya katok, nyawang makhluk ya katok. Nyawang niku tegese nyawang nganggo ati, sing nyawang ati mboten mripat. Nyawang Gusti Allah atine ya weruh makhluk, mripate ya ketok makhluk. Mripate nyawang makhluk, atine ya weruh makhluk, ya weruh Gusti Allah. Niku jenenge makom bakok. Nggih. Makom bakok niku istilahe al-firaq ba'dal jam'i. Pisah sawise kumpul. Nek kula panjenengan niki mboten nate nyawang Allah belas. Ngerti belas apa? Atine gak tahu nyawang Allah belas babar pisan.
Kula sampeyan kabeh kemampuannya hanya eling. Eling niku mawon kadang-kadang nggih. Nggih. Niki mboten nate nyawang Gusti Allah, tapi baru eling Gusti Allah. Eling Gusti Allah. Nyawang makhluk Allah, eling makhlukku sing gawe Allah. Nyawang bunga-bunga indah, eling sing gawe Allah. Warna bunga-bunga yang indah, yang memberi warna ini Allah. Mun guanteng kok saged ngoten, mun guanteng. Nek munggah ruh bocah ayu ora eling ayune. Sing dilingi ayu sing gawe Gusti Allah. Pun roh ngoten niku bagus pun nggih. Dan niki jenenge eling, gak tau nyawang Gusti Allah. Iki diarani apa? Isle wong sufi diarani al-firaq qoblal jam'i. Nggih. Pisah sadurunge kumpul. Nggih. Pisah sadurunge kumpul. Nek cara arek Mardiyah mbek Muhibin pacaran, pacaran tok, pacaran mari ngono gak dadi bojone. Iki jenenge terus pisah, arek Muhibin kawin arek liya, arek Mardiyah kawin arek liya. Ku jenenge firaq qoblal jam'i. Ku jenenge pisah sadurunge kumpul. Nggih. Lha upamane sida nikah, bar nikah oleh setahun gak duwe anak, mari ngono pegatan. Iku jenenge firaq ba'dal jam'i. Tasawuf enten istilah niki. Enten wong munggah teng makom fana ku nyawang apa-apa sing ketok mung Allah. Nyawang awake dhewe sing ketok Allah. Terkadang sok ngaku dadi Gusti Allah. Soale gak ketok apa-apa sing diketoki Allah. Nyawang makhluk liyane sing diketoki Allah. Ora ketok makhluke, iku jenenge makom fana. Nggih. Fana iku jenenge jam'i, wau lho istilahe saged disebut jam'i, saged disebut wahdatul wujud. Bagi mengke terus munggah malih. Nek wis munggah iku mapan ning gone makom bakok. Makom bakok kapan tekan makom bakok niku nyawang Allah yo nyawang makhluk, nyawang makhluk yo nyawang Allah. Niki wong wis stabil nggih, stabil. Nah niki jenenge makom bakok nggih, makom bakok. Lah makom bakok niku disebut al-firaq ba'dal jam'i. Pisah sawise kumpul. Nah, kula jenengan niki pisah sadurunge kumpul. Para bapak, nek tiyang niki mun firaq ba'dal jam'i teng makom bakok. Napa sing dikandakno bener? Nggih. Apa sing dikandakno mesti bener. Mesti bener. Kapane firaq qoblal jam'i nggih. Niki sing diomongno kadang keliru, kadang bener. Kadang keliru, kadang bener. Milane kapane sik firaq qoblal jam'i ngomong iku kudu ndelok dasar. Nggih.
Deloken sing mbok omong dasare apa? Dasare Quran, dasare hadis, dasare dawe para ulama. Ini supaya bisa bener napa sing diucapaken nganggo dasar. Kalau bapak kula badhe nyeritakno wong sing firaq ba'dal jam'i. Yen iku wong sing dumugi makom bakok. Sing kula critakno setunggal mawon yen iku Sayyidi Ahmad Al-Badawi. Sayyid Ahmad Al-Badawi niki ulama-ulama niki sami sepakat mempercayai kebenaran Ahmad Al-Badawi. Ulama-ulama sepakat mencintai Ahmad Al-Badawi. Siji kalian wingi Husin bin Mansur Al-Hallaj niku ulama-ulama ikhtilaf di dalam menilai Husin bin Mansur Al-Hallaj. Sebagian ulama ingkar, sebagian ulama menyetujui. Imnawi As-Sayyid Ahmad Al-Badawi niki ulama-ulama nggih setuju menawi wonten ingkang ingkar biasa niku langsung kenek bilai. Kenek bilai. Ahmad Al-Badawi niki ingkang kagungan selawat Badawi Suro, selawat Badawi Kubro. Iki nek dilakoni didirakati ampuh. Para bapak, selawat Badawi Suro, Badawi Kubro. Carane nglakoni mawon ora kena hadas. Nek maca selawat niki sikile ora pareng ndelojor ngulon lan sanes-sanese ki biasane kusuk malah balak malah temurun saking hebate As-Sayyid Ahmad Al-Badawi. Suatu saat para bapak enten tiyang seorang ulama jenenge Ibnu Labban iki anak lanange tukang dodol poan. Al-Labban niku tukang dodol poan. Ning ulama niki suatu saat niku ngerasani Sayyid Ahmad Al-Badawi. Akhiripun langsung Quran yang dihafali niku ilang. Ilmu sing dimengerti niku ilang, bahkan imane copot. Bukan main. Ibnu Labban niku wonge hafid Al-Qur'an. Wonge alim. Mergo maidu Ahmad Al-Badawi niki langsung Quran yang dihafali niku lupa. Ilmu-ilmu sing dingertosi niki supe. Bahkan imane copot. Akhiripun mboten leren-leren mrono mrene
jaluk tulung dateng wali-wali. Jaluk tulung dus pundi supaya Quran yang dilupakan itu bisa apal kembali. Ilmu sing hilang niku saged balik malih, imane niki saged wangsul malih. Akhiripun tidak ada satupun yang mampu. Nggih. Mboten enten wong siji mawon sing mampu nulungi. Para bapak, akhiripun ulama-ulama niki dawuh kono lu suwana ning nggone Sayyid Yaqutul Arsy. Enten ulama niku jenenge Yaqutul Arsy. Akhiripun Ibnu Labban niki terus madosi Yaqutul Arsy. Barang pun panggil Yaqutul Arsy, Ibnu Labban niku dijak dateng saryanipun Ahmad Al-Badawi. Dateng saryane As-Sayyid Ahmad Al-Badawi. Ajeng Syekh Yaqutul Arsy niki matur dateng Sayyid Ahmad Al-Badawi ning jero kuburan. Nggih. Matur kangge matur biasa ngoten. Lah kok Syekh Ahmad Al-Badawi saka jero kuburan niku jawab. Nggih. Dijak ngomong niku jawab. Mboten kok namung Syekh Yaqutul Arsy tok sing krungu. Nggih. Tiyang teng kiwa tengen niku nggih melu krungu. Mun jawab niku Syekh Ahmad Al-Badawi. Syekh Yaqutul Arsy matur ngeten, pengen menika Abul Futyan bapake anak-anak muda niku tegese anak-anak muda sing termasuk tergolong aulia. Kula nyuwun tulung tetengere tiang miskin niki. Tiang miskin niku Ibnu Labban wau. Kula suwun pengen wangsulaken. Tenger niku napa? Tenger sing dimaksud nggih hafalan Al-Qur'an, ilmu lan iman niku wau. Sing dimaksud tetenger. Pengen wangsulaken dateng hadal miskin Ibnu Labban. Lah kok saka njero kuburan niku jawab bisarti taubat. Bisarti taubat. Balik ku tak balekno apalane Quran, tak balekno ilmune, tak balekno imane, tapi syaratnya kudu tobat. Akhirnya para bapak terus Ibnu Labban niku terus tobat. Tobat, bareng tobat Al-Quran yang dilupakan apal malih. Ilmu sing dilalekno balik malih, imane balik kuat malih. Tunggal. Nomor kalih Syekh Taqiyuddin Ibnu Daqiqil Aid. Taqiyuddin Ibnu Daqiqil Aid. Daqiqil Aid niku jenenge tiyang. Diarani Daqiqil Aid niki tiyang niku soale menjadi penjual gelepung hari raya. Dikapane hari raya niku dodol gelepung. Akhiripun disebut Daqiqil Aid. Wong biyen niku jeneng niku sok ngoten.
Dan niki gadah putra jenenge Taqiyuddin niku seorang yang alim. Niki ngutus tiyang jenenge Abdul Aziz Ad-Dairini. Diutus dateng Said Ahmad Al-Badawi. Dawe ngeten Abdul Aziz jajal Ahmad Al-Badawi ke ujinen takonono masalah iki beberapa masalahku disebut kalau Syekh Taqiyuddin niki wau Syekh Taqiyuddin sing dikongkon Syekh Abdul Aziz kongkon nakokno nek kampane Ahmad Badawi ku bisa jawab masalah iki-ikilan iki berarti Ahmad Badawi ku waline Gusti Allah. Akhiripun As-Sayyid Abdul Aziz Ad-Dairini niku wau sowan dateng Ahmad Al-Badawi. Nakono beberapa masalah ingkang sampun dipun dawaken kalih Syekh Taqiyuddin niku wau. Akhiripun Syekh Ahmad Al-Badawi niku jawab pitakun sing iki jawabane ngene, pitakun sing iki jawabane ngene. Niki sedaya lengkap dijawab secara sempurna. Badane terus dawuh jawaban-jawaban iku mau wis ditulis ning ngene kitab Asy-Syajarah. Kitab Asy-Syajarah. Iki para ulama-ulama padha kaget. Pada masalah masku masalah yang sulit-sulit sing aneh-aneh. Kok jirene wis tertulis ning kitab Asy-Syajarah. Akhiripun ulama niku terus ningali kitab Asy-Syajarah. Ternyata benar. Jawabane Sayyid Ahmad Al-Badawi niku sedaya iku tertulis dengan kitab Asy-Syajarah. Bapak Al-Imam Asy-Sya'rani, Imam Sya'rani niki tiyang gesangipun pada abad 10 Hijrah. Syekh Ahmad Al-Badawi niki sedane tahun 675. Tahun 675. Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani niki abad ke-10. Denganipun sedane tahun 945. Ini berarti abadnya abad 10. Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani niki dawuh kabar-kabar sing diceritakno wong-wong tentang Ahmad Al-Badawi niku wakeh banget. Lan berita-berita Ahmad Al-Badawi ku sering-sering nekakno wong Islam sing diboyong, sing ditawan ambek Belanda. Ki Mesir niku biyen nate perang kali Eropa.
termasuk Belanda. Kuatah wong Islamku sing ditawan teng negara Londo. Tiyang sepahipun kadang bapakipun kadang ibune nyuwun tulung dateng Syekh Ahmad Al-Badawi niku supados putale sing ditawan teng Belanda niki saged diselamatkan. Nggih. Moro-moro Syekh Ahmad Al-Badawi niku beto niku tawanan digawa. Nggih. Padahal tawanku tasih dipun belenggu, tasih dipun ikat kalian rantai. Niku dibeto. Nggih. Kalih Syekh Ahmad Al-Badawi. Sering sanget Syekh Ahmad Al-Badawi niku nulungi tiyang sing dibegal teng perjalanan. Para bapak enten wong mendedagangan dateng Syam. Niku dibegal kalian begal teng tengah-tengah padang pasir. Lah niku ujuk-ujuk. Apa ujuk-ujuk? Tiba-tiba Syekh Ahmad Al-Badawi niku teko teng ngriku. Lajeng tiyang sing buta dagangan niki ditulung kalih Syekh Ahmad Al-Badawi. Niku cerita kados niku mun boten karuan diceritakno iku ditulis ning buku ngebeki buku. Dinten tiyang sing dibegal ditulungi kalih Said Ahmad Al-Badawi. Enten tiyang badhe dibegal dialang-alangi kalih Syekh Ahmad Al-Badawi niku kuwadah sanget. Lajeng tiyang-tiyang sami nyuwun tulung dateng Syekh Ahmad Al-Badawi, lajeng dipun tulungi niku kuwadah sanget. Sampai diceritakaken niku ora muat nek ditulis dengan buku. Para bapak, Imam Abdul Wahab Asy-Sya'rani niki biat tengene Syekh jenenge Muhammad Al-Syanawi. Muhammad As-Syanawi biat iku biat thariqah. Bi Abdul Wahab Asy-Sya'rani niku wong Syadziliyah. Niku biat thariqah dateng Syekh Muhammad As-Syanawi. Oleh biat niku teng kuburane Ahmad Al-Badawi. Kuburan niki Abdul Wahab Asy-Sya'rani niki purun di biat kali Muhammad As-Syanawi nek pancen didini kali Sayyid Ahmad Al-Badawi. Padahal Ahmad Al-Badawi niku pun teng sarian wonten kuburan. Bapak mau kula aturaken sedane Ahmad Al-Badawi niku tahun 675. Abdul Wahab Asy-Sya'rani niku tiyang abad 10. Pinten niku jarake. 300 tahun lebih. Dan niki dibiat kalian gurune Syekh Muhammad As-Syanawi niku leh biat niku teng kuburane Syekh Ahmad Badawi. Abdul Wahab Asy-Sya'rani purun kersa dibiat nek dirini nggih kalian As-Sayyid Ahmad Al-Badawi. Terus akhiripun niku jenenge Syekh Muhammad As-Syanawi niku pasrah dateng Syekh Ahmad Al-Badawi.
Sayyid Ahmad Abadawi kula pasrah panjenengan. Niki Abdul Wahab Asy'arani badhe kula biat. Lajeng akhiripun badane uluk salam astane Ahmad Abadawi niku metu saking kuburan. Kira-kira Pak, nek sampean ning kuburan astane metu mboten blayu sampean. Niku astane iku metu. Lajeng akhiripun cekelan kalian astane Abdul Wahab Asy'arani. Dicekeli ngeten. Nggih. Lah kok Said Ahmad Abadawi saka njero kuburan niku muni ngeten. Naam. Ngoten. Muni niku. Naam. Ati naamku iya. Maka berarti diirini. Asing Abdul Wahab Asy'arani niki terus dibiat kali Syekh Muhammad As-Sanawi. Ini beberapa keajaiban. Bapak Imam Asy'arani dawuh malih, aku ningali Syekh Ahmad Badawi neng Mesir. Olehku ningali sakjroning ipen. Sakjroning ipen. Banjur Syekh Ahmad Abadawi ku dawuh kowe ziarah ning nggonku. Ziarah ning nggonku ya. Go tak masakno masakan sing manis. Tak masakno masakan sing manis. Kongkon ziarah. Padahal Syekh Ahmad Abadawi niku mun sedo. Ziarah ning nggonku, ziarah engko tak masakno. Tak masakno masakan sing manis. Banjur akhire aku mlebu ning gone tanah Tondata. Pakuluman adofani fiya at-amani mulu khiyah. Iki kabar aku tekan kono kapan pedho wong aku disuguhi. Pedho wong aku disuguhi. Pedho wong disuguhi. Ngono. Lah suguhane ku barang sing manis-manis, sing manis-manis. Jadi muni tak masakno sebule kapan pedhok wongku disuguhi makanan yang manis-manis, makan yang manis-manis. Bapak Imam Asy'arani nggih dawuh Ahmad Al-Badawi niki nate ndawi tiang jaler. Ndawi tiang jaler. Taun niki nyimpenana gandum sing akeh. Nyimpenana gandum sing akeh. Simpeni dilebokno gudang ya. Banjur niyatono nguwai pangan sing longgar ning gone fuqara masakin. Fuqara masakin ku weana panganan. Weana panganan saka gandum. Beri kelonggaran ya. Tegese weana sing akeh. Mergo sabadane kungku bakale ana larang pangan. Larang pangan sing banget. Ampun estu para bapak nggih. Barang tiang niku sampun nyimpeni gandum kuatah nggih, memberi kelonggaran datang fakir miskin, nyukani sedekah akhiripun terjadi nggih. Suatu musim kelaparan sing wektu niku gandum niku regine awis.
Para bapak, Taqiyuddin Ibnu Daqiqil Id niki cerita lain lagi. Nggih. Niku nate kumpul kalian Syekh Ahmad Al-Badawi. Nate kempal lungguhan ngeten lho. Lajeng Syekh Taqiyuddin Ibnu Daqiqil Id niki muni ngeten. Syekh Ahmad Al-Badawi dengan niki kok mboten nate salat. Yang niki mboten nate salat. Niki mboten nate sumerep salati mboten sumerep. Kok mboten nate sembahyang. Dan mboten sembahyang lah pun ditindak lampai tiyang sing soleh-soleh. Padat yang sing soleh-soleh niku tindak lampai mesti sregep sembahyang. Pengen kok mboten nate sembahyang. Terus Ahmad Al-Badawi niki dawuh ngeten. Diam. Menengo. Nek ngomong glepungmu tak dadekno lebu. Iki kan penjual glepung, ya. Nek kowe ngomong wae ngono. Glepungmu tak dadekno lebu. Sing akhire dijongkrokno. Ibnu Daqiqil Id iki dijongkrokno. Dijongkrokaken ngeten. Lho kok ternyata mboten teng panggenan niku mboten teng Mesir. Lho kok wonten jazirah. Jazirah ku wonten pulo nggih. Wonten pulo niku sangat luas. Nggih. Mboten teng niku, mboten teng Mesir, jongkrokaken ngoten wonten pulo luas. Ibnu Daqiq iki mboten ngerti neng ndi aku iki. Nggih. Akhiripun para bapak nalika wonten pulo niku piyambake niki lah kok kelambine ku menyempit. Klambi niku terus ciut mengecil ngoten sampai gak iso ambekan. Akhiripun meh pecah. Bapak bapak asing piyambakipun dipanggil Nabi Khidir wonten jazirah, wonten pulo niku wau. Pulau niku sangat luas. Panggi kalih Nabi Khidir dawuh ngene wis gak apa-apa ya. Pancen Ahmad Al-Badawi ku ora kena mbok tentang. Ora kena mbok tentang, aja mbok tentang. Iku lho, iku ana kubah. Merono ing kubah kono sampai tekan asar. Beku Ahmad Badawi ku mesti ngimami masyarakat neng kubah kono setiap asar. Ini padahal neng jazirah wonten pulo mboten teng Mesir. Ahmad Badawi ku ben asar ku ngimami teng riku. Wis gak apa-apa. Moro neng kubah iku. Kubah nggih. Iku moro mrono. Engko awakmu mesti petuk karo Ahmad Badawi ngimami menungso. Wali sabadane sembayang gandolono jubahe. Gandolono jubahe. Mbok menawa Ahmad Badawi gelem ngapura awakmu. Estu Pak, monggo datang Kubah. Ternyata As-Sayyid Ahmad Badawi sing dinyono mboten ati sembahyang niku ngimami teng Kubah ngriku. Bapak menawi kula ningali Mbah Yai Abdul Jalil Tulungagung niku kula nyumerepi sembahyang fardu ngimami niku nalika rawuh teng tambak beras.
wonten tambah beras, wonten langgare Mbah Haji Saleh niku. Nggih. Teng sisih kulone Pondok Ar-Raudhah. Niku biyen kegiatane teng riku biyen. Nggih. Ku nalika rawuh ngriki biat ngriki niku ngimami salat maghrib. Sanesipun niku murid-murid mboten nate enten sing sumerep teng pundi yai sembahyang. Nggih. Kalian kula sumerep sembahyang sunah. Sembahyang sunah niku saben-saben Jumat Kliwon. Malam Jumat Kliwon nggih. Niku sami nglumpuk teng Tulungagung nika diwontenaken khususiyah dalu. Niku yai ngimami. Iku sumerep tiang-tiang yai sembahyang. Meneh Jumat niku mboten nate enten sing sumerep. Teng pundi Jumatane yai. Iki kapan ninjing yai miyos mun duka teng pundi parake. Tapi mboten setunggal nggih, mboten namung setunggal berarti kathah. Tiang-tiang ingkang sami haji teng Mekah, haji teng Mekah niku panggih yai teng mriku. Nggih panggih yai teng Mekah niku. Mane kaya ngono niku aja dilokno. Aja dilokno gak tau sembahyang. Niki tunggale niki Ahmad Al-Badawi niku. Teng griya mboten nate ketok sembahyang. Sampai kalian Syekh Ibnu Daqi niku dilokno. Ya mboten nate sembahyang. Lah pundi nggih sunahipun tiyang teng sing saleh. Tingkah lakune, tindak lakune wong sing saleh. Menengo aja ngomong. Kok dutung tak dedekno lebu, dijongkrokaken ngoten kok. Lah kok teng Jazirah, teng Pulo. Nggih. Mboten sumerep ngene. Kali Nabi Hidi dawuh engko nek asar ning Kubah kono. Ahmad Badawi ngimami. Nek wis kono guandolono jubahe. Ngono. Nggih, jubahe serampate sarunge ku guandolono. Mbok menongko awakmu di ngapura. Lah kok estu nggih. Guandoli, sampat sarunge digandoli. Nyuwun ngapura. Bareng ngoten terus dijongkrokno nggih. Jongkrokaken. Lah kok akhire Ibnu Daqi niki sampun teng ngarepe lawange omahe dhewe. Jongkrokno ngeten. Niku mboten ngene nggih ngarepe lawang. Bapak nggih cerita kehebatan-kehebatane. Enten khalifah ku raja. Di samping raja niku nggih seorang ulama namanya Khalifah Al-Ibyari. Al-Ibyari niku jenenge negara Ibyar. Niku nyegah tiang-tiang badhe menghadiri maulidi Ahmad Al-Badawi niku dicegah. Nuwun sewu para bapak, Ahmad Al-Badawi niku dirayakan maulidi kaya dene merayakan maulidin Nabi. Kanjeng Nabi ku dirayakan maulidi. Lah si Ahmad Al-Badawi niku nggih ngoten maulidin niku diramek-ramekno. Nggih. Dirayakan. Bapak, enten seorang khalifah negara Ibyari. Niku melarang tiang-tiang sami menghadiri maulidi Ahmad Al-Badawi. Padahal Ahmad Al-Badawi sampun sedo. Niki melarang mendatangi maulidi Ahmad Al-Badawi. Akhiripun para bapak dicoba. Ambek Gusti Allah enten gabah ku tukul ning cangkeme. Gabah niku nggih. Tukul teng cangkeme. Teng ilate nggih. Cangkeme ilate niku ditukuli gabah.
Nggih para bapak bayangaken ana pari tukul ning ilat nggih. Akhiripun terus tiyang niku pecah. Raja niki pecah. Para bapak kula terusaken malih nggih. Asy Abdul Wahab Asy'arani pengane dawuh, aku nate suatu saat pada tahun 948 tahun 948 aku ku duwe keniatan gak teko gak nekani maulide Syekh Ahmad Al-Badawi. Aku niat gak teko. Banjur itu setengah aulia ku awe kabar kapane Sayyid Ahmad Al-Badawi engko pas wayahe maulid iku piyambake engko bakal buka selambu nggih. Buka selambu. Dadi selambune apa? Sarean iku dibuka. Dibuka, selambu niku dibuka. Banjur terus Ahmad Al-Badawi ku muni ngene, Abdul Wahab terlambat datang. Abdul Wahab terlambat datang. Paham Pak nggih? Paham nggih? Kok meneng gak paham to? Niki beberapa keanehan dadi gonta-ganti kula critakno niku. Abdul Wahab Asy'arani niku nate mboten teko. Mboten teko teng mauludan. Mauludane mboten maulidi Nabi. Maulidi Ahmad Al-Badawi. Niki mboten teko. Nggih. Banjur nalikane pas mauludan niku Syekh Ahmad Al-Badawi sing wis sedo iku lho buka selambu. Nah. Selambu niku dibuka terus muni Abdul Wahab Asy'arani terlambat datang. Begitu gak teko. Lah Bapak niki cerita keanehan-keanehan. Asing malih nggih critane Abdul Wahab Asy'arani malih. Suatu tahun, sijine tahun, aku panjen arep ora teko ning ngene maulidi Ahmad Al-Badawi. Lah kok aku ningali ndelok dadi Ahmad Al-Badawi ku tak delok ketok. Dadi cetha wela-wela didelok mripat ki lho ketok, padahal pun sedo niku, pun sedo. Lah kok Sayyid Ahmad Al-Badawi ku ketok nggawa papah kurma sing jek ijo. Piyambake niku ngundang menungso. Ayo teko ning ngene maulid nggih. Padahal panjenengan ku wis sedo, lah kok ngetok ngono lho, ngetok nggawa papah kurma sing ijo. Menungso ku ditimbali masyarakat teko dari semua daerah. Para bapak lho kok saka Mesir sami teko, saka Syria padha teko, saka Maghribi, dari semua daerah ku berbondong-bondong. Asing sami rawuh teng maulid niku. Mburine niku didheraken tiyang kuwatah, sisih tengen niku tiyang kuwatah, sisih kiwa niku tiyang kuwatah, sing sampe ora kenek diitung.
Ahmad Badawi niku banjur liwat, lah kok ngliwati aku ngono. Padahal waktu itu aku ning Mesir. Ditakoni aku, kowe gak budal. Kowe gak budal. Ya Allah. Ajeng tak jawab ngene, mboten kula pinuju sakit. Ahmad Al-Badawi lekok jawab, sakit itu tidak menghalangi orang yang cinta. Sakit itu tidak menghalangi orang yang cinta. Tegese napa? Masuk kuwi lara, nek pancen cinta ning aku mesti budal Mas ya lara. Jadi sakit itu tidak menghalangi orang yang cinta. Al-waja la yamna'ul muhib. Banjur aku diwurono delokan niku lho. Makhluk sakmono akeh. Wali-wali, liyane wali, wong sing isih urip niku padha berbondong-bondong nekani. Lho iku sak rombongan ku padha wis padha mati. Wis padha mati kok melu teko. Melu teko ning ngene maulidin niku sebate ku deloken. Wong sing lumpuh-lumpuh ku deloken. Mlaku padha ngesot, enek sing teko padha berangkang. Wabeh padha teko ning maulidku. Kowe kok ora teko. Dadi wong sing cek urip-urip niku nggih baris-baris berbondong-bondong, wong sing padha mati-mati iki ya padha teko berbondong-bondong, wong sing padha lempoh niku padha ngesot teko, enten sing padha teko niku sami berangkang. Wong iku padha teko kabeh, kowe kok gak teko. Banjur aku diketokno meneh. Wong-wong sing ditawan ning ngene negara Belanda. Negeri Belanda. Iku yo ngono, isih diranté, tangane isih dibelenggu, isih dibrogol. Iku yo ngono, padha ngesot, padha teko nekani maulid. Tawanan-tawananku iso metu saka tawanane. Isih diranté, isih dibrogol. Niku padha teko, deloken. Ki wong saka negara Belanda. Wong-wong sing padha ditawan, iku muqayyadin, padha diranté, maghlulin, padha dibrogol. Yashafuna padha ngesot kabeh. Ngesot ning bokonge. Ku deloken padha nekani kabeh. Ora padha keri, ora padha tertinggal nekani maulid. Banjur akhire azamku dadi kuat, aku pengen teko. Bareng di dawi ngono, banjur aku terus matur, insyaallah kula mengke badhe dugi. Masya Allah. Padahal niku mun sedo lho ya teng kuburan. Dan malih setunggal malih riwayat malih. Niku sing cerita niku Syekh Muhammad As-Sanawi. Syekh Muhammad As-Sanawi niku gurune Abdul Wahab Asy-Sya'rani. Ki bengane cerita. Ada seseorang mengingkari nekani maulidi Syekh Ahmad Al-Badawi. Dadi ingkar ngono, ingkar. Cara sakniki iku bid'ah ngingkari. Langsung tiyang sing ngingkar niku imane copot. Sampai piyambake mboten ngrasa demen babar pisan teng agama Islam. Imane copot. Piyambake mboten enten rasa demen teng agama Islam. Alpun susah. Ya apa iki manku copot iki? Manku copotku piye? Akhiripun terus jaluk tulung. Jaluk tulung bisa di Ahmad. Terus pundi nggih dateng saryane.
dateng saryane, kula nyuwun tulung Syekh Ahmad, iman kula niki pengen balekaken. Ya tak balekno, tapi syarate kono aja muni-muni.